adal. Pragoto wonten dawuh. Kowe iki mau saka Negara Mandura jare kondo yen ana pendhita ampuh. Kowe mau matur karo Prabu Baladewa, Ratu Gustimu aku yen ana pendhita ingkang wicaksana. Lan akeh panggening para cantrik manguyu jejanggan ing padha suwita marang ngersaning pendhita mau. Lah iki kok malah aku tok depen nang kene iki lho kowe. Lho mangke rumiyin sampun duka. Lah nggih menika brahmananipun menika. Gusik. Brahmana piye? Iketewe luwuk kaya ngono. Iki ora pang lagi iki. Wah, adalah aku tau tate nyewa surjan iki. Surjan lurik iki mesti colongan iki. Kok ngene kok pendhita iki ampuhe ngono apa? Mangke rumen to panjenengan dipun suni periksa langkung mriyin. Sampun ngantos ngino dhateng Brahmana menika kala wau. Giri lusi jalmotan kena kinoro. Ah, Pragoto aku ora percaya. Aku ora percaya niki menungsa. Wujude kaya ngene kok Brahmana. Aku ora sudi kon suwita karo pendhita iki. Ayo bali. Ayo bali Pragoto. Ngandel ora. Wong ki nek seneng ngino karo sak pepadane ya ngono kae dumeh iketku luwuk. Pancen tak akoni iki kecilian. Iki ya surjan leku njukuk memeane sapa mbuh. Ning ki dadi tak tresnani. Lah kok dadi malah aku dunekke wong loro saudon telu saurupan pendhita rupane kaya ngene kok mandi ki wuk. Muga-muga mandya ucape Sabdawala Prabu Baladewa. Kaya aja kongas, kaya aja gembelo. Sampeyan aja rumangsa dadi nalindra terus ngidak-idak derajate pendhita kaya aku. Tak suwunke ngersani sing gawe jagat muga-muga mandya ucape Sabdawala. Bingung ra tekan ngomah kowe. Loh, iki piye iki? Wah, Pragoto! Pragoto! Wonten dawuh. Lah sampean niku wis kesel diceluk-celuk. Iki piye Pragoto? Aku tadi ora iso metu saka pertapan iki piye? Mlayu rono tak kira papan utawa dalan sing bali marang negara Mandura. Lah kok ngerti-ngerti jedul pesrabaan mlayu rono kok jedul kene. Ketemu wong iki kok bola-bali. Lah niku. Nuwun sewu panjenengan mesti pun diwalik peningale. Mboten ngertos margi kondur. Wah, setan parupane jajalarat. Iblis lanat. Lah ing atase wujudan kaya ngene kok iso malik paningale Baladewa kok aku nganti ora ngerti dalan bali marang negara Mandura. Nuwun sewu to, Den. Mbok sareh. Sareh piye? Panjenengan menika teng omahe wong kok bungok-bungok kaya kernet. Nganggo sopan to. Niki niku elek-elek kula niku sing di omah. Ngoten. Aku sampean bengak-bengok. Kowe sapa kowe? Pandhita Kembang Sore Begawan Sabdawala. Sabdawala. Nggih. Sampean sinten Prabu Baladewa? Ngandel ora. Ngerti kali sampean. Ngerti karo aku karo bola-bali kowe matur sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Baladewa. Dheweke wis ngrungokke karo omonganmu, dheweke wis ngerti karo aku. Wis ora jeneng mokal. Lah saka bedhek sapa? Bojomu apa? Erawati. Dewi Erawati saka negara Mandaraka. Sampeyan niku ratu sing ora wani rabi akeh. Kalah kalih slamet tangga kula nika. Papat. Ayo. Sampeyan niku ratu Dukdeng Samaladeng kok kalah karo Pak Slamet. Ora caturan karo kowe. Lho ora caturan wong ning omahku ora caturan piye? Kowe cetha gawe malik maningale Baladewa. Yo. Kowe malik maningale Baladewa. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh iya. Saiki ngene. Aku iso bali marang negara Mandura. Yen aku iso mateni Begawan Sabdawala. Lho iki perkarane apa?
Ora ana masalah apa-apa kok mateni karo Sabdawala kula niku salah napa luput napa karo sampean. Rasa kok kan gunung tanpa guna. Ora minggat kowe cocok nenggala jeblok dadamu. Oh, sampean ora iso mlaku. Sampean ora iso mlaku, sampean ora iso tekan dindi, ngejejer kaya patung ning kono. Mandi ucape Sabdawala. Pragoto wonten dawuh iki aku napa iki aku napa aku ora iso obah wae tanganku ora iso diobahke abote ra jamak-jamak oh setruk dasmu iki malah mujek karo bendarane ha pripun peredaran darah berhenti cilaka niku ning wonten niku piye kowe diseptake apa piye? Mboten Pramban, mboten. Pragoto mati aku. Pragoto iki sing ngobah mung iso ming cangkemku tok. Mataku ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh loku. Wah, pripun menjan menika senengane ngeyel. Pun kula kandhani ampun sembrono karo pendhita. Kembang sore sampean disepdake niki wau mandi. Aduh mati aku Pragoto. Wonten dawuh. Awakku piye iki? Mboten ngerti nggih normal mawon. Lah kok ora iso dobake babar blas. Pripun lho ya ora ngerti. Pragoto wonten dawuh. Ora awake kaya lha 200 kaya ngoten kok. Lho ora Pragoto tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Wo ayo. Meso kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Piye? Pragoto mati aku. Pun saniki ngeten mawon sampean mboten sah nesu, mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung. Lah mboten wangun to. Mengke selak sumebar dumugi pundi papan Prabu Baladewa setruk. Lah cilaka to. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obang ora apa-apa piye. Ha iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Pragoto kok nek aku iso obah tak tapuki cangkemmu. Mujak-mujake Ratu Gustine, mboten mujak-mujake ning nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Njaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arep aku kabeh ngene iki ora sudi njaluk ngapura. Wis nengke wae Pragoto. Wis ben yo ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasa dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki demite akeh banget. Ana sing demit wedok wuda. Wah medene. Nek sam nganti diparani terus diganggu. Waduh. Nggo aku wae. Oh, piye? Pripun? Aduh, mati aku. Pragoto piye? Pun sampean niku mangendika. Penemban kula nyuwun pangapura. Aku kon muni ngono. Nggih, mengke tak diwaluyake ditambani. Nek mboten ngoten sampean mboten ajeng ditambani mbok yakin. Penemban? Ngoten. Alus. Penemban. Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Basa. Ayo basa. Wah tutuk kowe. Basa niku Penemban kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan kok. Pun nggih pun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Pun to mboten sangae ya. Niki sampean manut kalih kula mawon. Nek mboten manut kalih kula, malah cilaka sampean. Pun nggih manut kalih kula. Yo. Penemban. Apa Prabu Baladewa? Kula nyuwun pangapunten Penemban. Njaluk ngapura. Iye. Statusmu apa nang kene?
Murid. Murid kaku terus lho tenan. Kaku niku nek ana sing nggo nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo kaya nggawa genter. Waduh. Wah mboten sahuane tenan wonten mawon. Menemban, kula nyuwun pangapunten. Statuse Prabu Baladewa ning Pertapan Kembang Sore, kula siswanipun Menemban. Kula muridipun Menemban. Lahir batin, lahir batos. Nek tak tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani. Nek ora mblenjani tak suwun ngersaning Gusti Prabu Baladewa puliya kaya wingi uni. Wah, setan manusane jajalanat. Wah, dapure kaya ngene kok. Pintere ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku. Iso nambani karo aku. Wah, edan Pragoto mulut oreme wis kobol duser lho. Ora wangun babar blas. Waduh, cilaka iki. Nyun ngapunten lho Menemban matahipun kados mekaten. Prabu Baladewa. Apa? Lho, kok wis apa? Lho. Lah aku kan piye? Sampeyan mau sumpah apa? Dadi siswane Sabdawala. Ya, aku dadi siswamu ora apa-apa. Njaluk ngapura karo aku wis tak tambani. Iya, mergo sampeyan wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Iya. Kok saiki ngono terus piye? Ora ndek tata krama. Lho, aku ki ratu. Arep ratu aku ki pendhita, sampeyan dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok. Sak penake dhewe. Wah, ya dibedake. Ya dibedake. Aja dipadha, ora iso kudu padha karo kancane ndak marahi kemeren. Ora apik. Wis, ora gelem basa. Ora gelem basa. Basa. Kula aturi basa niku sing tratapan kok malah kula niki pripun. Ora gelem basa, tak sebdake lempoke. Basa. Inggih. Wah, edan. Wah, mak tratap aku. Sawise basa apa pantes? Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora malang kerik, sing tata krama. Niki niku ora utah malang kerik. Sampeyan niku nek ngonteni kula niku sing tratapan niku andari ngayali ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang lungguh ngisor. Wah, Pragoto iki kok dadi kaya ngene kanane piye? Pun lenggah ngandhap mawon. Nawi to. Lenggah ngandhap mawon. Pragoto ki menungso ra tataran Ratu Gustine dicandak dibopong dimbrukke. Sampe nek ngeyel kula malah ngrekoso. Ngapurancang. Wah, kok syarate akeh men. Lah ngonten lah malah. Sampeyan niku nek sowan teng mriki niku nemeke nek entuk ngelmu-ngelmu sing migunani malah becik, kedadiane malah apik ngoten. Inggih, Penemban. Wis tenan. Inggih, saestu tak tampa oleh Muswita. Ning saiki ora wancine aku medhar ngelmu, ora wancine aku mejang kelawan siswa-siswaku. Mergo tontonan kawula semono akeh kae padha ngenteni titiwanci tak timbali padha kepengin njaluk tombo karo Begawan Sabdamala. Inggih. Prabu Baladewa mlebu pertapan sik ngenteni sak rampunging kewajibanku. Oh inggih, iki staken dawuh. Kula dos pundi Penemban? Kowe ya mlebu pertapan sik Pragoto. Oh inggih, monggo sinuwun kula dherekaken kula ladosi wonten salebeting pertapan.